Gusti Allah disukani yumatikku mataan khasanan ila ajalin musama diling-ling sampai batas waktu yang ditentukan. Batas waktu yang ditentukan itu batas waktu yang jenengan urip teng dunya. Sak sugi-sugi sampean, sak halal-halal bondo sampean, nek batas sama nang dunya batas wis entek ya sama tinggal kabeh to nggih. Kan dunya niku urung sampai mati kadang-kadang wis ganti ya wisan. Urung sampai wonge mati niku wis entek. Urung sampai mati. Apa meneh mati? Sawangen to wong sing nang dunya ku sawangen to. Kadang-kadang sing ndek sugih sing ndek winginane nang dhuwur moro-moro dadi nang ngisor kathah. Sing winginane dinggenyak-nyekan wong moro nang dhuwur nggih kathah. Ya sing ngenteni iki dunya. Tapi sing kudu pangkat dipahami sak seneng kesenek, sak gedhe-gedhene atau sak akeh-akeh kesenengan dunya tetep ila ajalin musamma. Bakal enek finise. Makane goleko kesenengan jenengan pados kesenengan-kesenengan sing ora ana watese. Nggih menika akhirat. Ayo kesenengan-kesenengan dunia niki diarahne dige golek kesenengan sing sang langgeng-langgeng ora tanpa batas, Pak. Akhirat niki lho sing dijanjeni Gusti Allah niki kesenengane tanpa watas. Ayo dige golek niku mawon. Sak lek mari Gusti Allah teng panjenengan, ayo sak oke-oke mikiri amal dige gen apa? Dige alam kelanggengan sing bakal digeni awake dhewe sing sak terus-teruse. Allahumma. Lek wis mlebu gak kira ditokke. Lek nang donya, lek diparingi sugih sik kadang-kadang iso melarat. Diparingi sugih, diparingi penak sik iso mati. Diparingi sugih, diparingi penak sik iso lara bareng rasane nyapo-nyapo to nggih. Iki donya. Makane ayo saiki ki awake dhewe berkarya, awake dhewe usaha, awake dhewe obah, awake dhewe nyapo kabeh. Aja dibalik nang donya maneh, tapi piye carane digawe tiga sarana kula sampean kabeh tinung ngene alam kelanggengan. Ora kudu pinter maca kitab kabeh, ora kudu pinter ngaji kabeh. Wis pokoke saiki sing karo diwenehi Gusti Allah sampean, ayo ndang digawe sampean dewi-dewi golek acara dewi-dewi.